Iya calon-calon ketoprak iki wis melu festival ketoprak wingi. Oh, dadi apa? Dadi watu. Dadi watu ya ora ming meneng wae. Lho, dadi watu ki angel lho nek awake iso kaya watu ora bakal iso persis. Nek kulite wis kaya watu. Sak suarane atos kaya watu. Yo, yo. Ayo, lu ngapa kadang kowe? Ngadeg. Ora. Ya ngadeg. Golek duit ki angel e. Sembarake engko tak paringi aja kuwatir. Apa ndang melirik lho. Ya mumpung ora ana bojomu, ayo kowe mau ora iso omong karo aku to. Mumpung bojo kula mboten mangkat, Pak. Mengke kula gandrung. Kowe ngapa? Hah? Oh iya. Aku ana demek lho. Ya ora apa-apa. Seniman seniwati kok didemek ra gelem. Ya ora gelem kok. Nah ya, yo turuk. Lu cemplung. Tok. Gini kowe to Le? Iya yu. Saka ngendi? Aku saka omah. Lah kok rene-rene kedalang-dalang rene ngapa? Aku wis ngerti iki jadwalmu liwat dalan kene. Jadwal. Kok ngerti jadwalku? Nah kowe biasane jam ini blonjo to yu. Iya, aku saka pasar iki mau dikon simbok kon tuku janganan. Adi gawane Lah ya nang endi ya gawane mau tak tinggal kono? tok gendong iki apa yu? Tak gendong, aku ora gendong janganan. Bono. Pulok gundulmu ki. Tak kira gawa apa. Gendong ning guyu sing karangan. Saiki arep modar nek kuwi sing Ora lah, kowe kok ngapa lho? Tekan ngene ngapa? Ngene yu. Wis sak petara suwe iki to yu. Aku ki nek turu ki kok kimpen-kimpenen karo kowe. Karo aku? Iya. Lah apa kowe ora ndonga dhisik sadurunge turu? Ya wis donga, ning dongaku ki pengen ketemu kowe. Oh, pengen ketemu aku. Lah saiki wis nyata ora nanggon impan nek ketemu karo aku lho. Nek aku turu mlumah, kowe ki rasane kaya nang dhuwurku, nang awang-awang kae yo. Aku nang dhuwurmu? Iya. Olah, Nang gendeng. aku nang gendeng. Nek turu miring? Kowe kaya nang pinggirku. Lah nek turune mengkurep? Pas kuwi aku nglilir yo. Oh, pas ping lilir ora ana aku nang kono. Ora. Anane kucing. Terus mbok apake kucinge? Wah tak banting modyar. Ora lho, aku sing gumen lho. Kowe kok tekan ngene biasane kowe ora nang kene iki ngopo kok? Ngene ya yu. Piye? Aku bakal prasaja karo kowe. Bab apa? Bab jroning atiku yu. Oh, jero atimu. Jero atimu ana apa to, Le? Demokan yu. Piye ana apane? Sing tenan sing suwe. Lagi sedilit wae wis ra apa-apa kok suwe-suwe lho. Aku iki Ngapa? sayang karo kowe yu. Sayang karo aku? Sayang karo Kakang Adi ngono ta? Kowe kan adikku, terus aku Mbak Imu ngono lho. Heeh ta? Sik yu, ndasku mumet yu. Lah ngapa? Udu kuwi maksudku. Terus? Karepku ki pengangen-anganku kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksudnya? Ya kowe rabi karo aku yo. Kowe aja guyonan lho toh. Iki ora guyon, iki serius yo. Kowe ngerti ora aku ki sapa? Kowe Mbak Yuku, kowe iki anake Pak Denggolo. Lah ya aku Mbak Yumu kowe adikku lah kok kowe arep Ki ana penontone sing semaput yo. diundangi ambulan apa piye? ning ngrungokke omong-omongan kesuwen ora gandrung-gandrung ketoprak marahi. Jare kon ora akeh lendagel serius. Kuning
Selak pengen krungu kuwi aku. Yo, ayo. Loro. Kuning. Nah, kuwi terus si Sumintene cempluke muni, "Kowe iki ngapae, Ta?" Ngono, ora jelas-jelasan. Mung jelas-jelasan katresnan kok kesuwen. Adine wong kuning ira. Kowe iki arek ngopo lho? Ana Ngasor kepurada. ngono kuwi ta? Wong kuning Kuning apa? adine dhewe. Ojo, Mas Juta. Nek kowe bengok iki saya nambahi Nambahi apa? gregetku. Ora mbok kowe iki aja ngono iki ta. Eling anak aku ki sapa ngono lho. Ledong duh wong. Ayo. Ngawur lho. Nek ra ngawur ra kelakon. Pupuk bojoku ra ana. Mbok kowe iki aja ngono kowe. Dang sareya ning pangkon mami. Sapa sing ngono ning pangkon? Dhuwurku manukku dawa. Oh nek kena manuk-manuk apa lho? Manukku dawa. Kok manukku dawa? Apa ya dawa tenan apa piye? War buktekke kowe. Yo. Aja ngawur ta. Sini. Ngapa? Rene. Ya ning kowe aja mek-mekan ngono ki tangane. Abang netran. Aja rene-rene. Nipun aja nucuk Apa? mata Matamu. Nucuk. matamu nucuk Nucuk kok nucuk kok. Nucuk. panyu Pak aja ngono kuwi ta, sarap sawan ne wong kuning. Aku tak liwat. Kusike Lah ngapa? kowe kuwi nang kene iki mung ijen. Lah iya. Arep Mulane aja kowe iki aja ngawur ngono kuwi lho, ta? Nendra. Piye yo suaraku apik ra? Piye becik suaramu becik ning kelakuanmu ora becik. Alah aja ndirene. Arep ngapa meneh? Gunung Gunung apa? kembar Ngawur lho gunung iki sampe. munggeng jojo. Iki aku wis kentekan goni lho. Rene to yu. Kasusu gonku ngrabeni. Ae mbok aja ngono kuwi to. Iki aku tak liwat lho. Aja liwat. Aja ngono kuwi to. Kok eling to aku iki. Mbak Imu lho. Ora urusan. Kene yo menggeh-menggeh ning ngono. Sing penting iki lanang wedok dadi siji. Ya ora ono kuwi. Nglumpuke balung pisah. Kowe kena seneng karo wong wedok ning ojaku. Ora. Lah ngoh. Aku liyane wis kerep ngrasake. Kowe sing ngurung. Ya aku Ora ono, heeh. Aku ngerti saya meneh aku ngerti kelakuanmu sing kaya ngono kuwi. Amulat sira Mas ror Ora ngono kuwi
watrasane ati. Wah eling tak genah ngono kuwi lho. Aku ki ra iso mlanjari ini ki lho. Ngono kuwi. Gendane ketoke gemes tenan gendane. Gemes. Ora ngono kuwi mata. Aku mbakimu lho. Atak demak-demak prasudi aku. Aku gandrung bubarke Pak Lurah kondur to. Kae galo. Kapok saleh kowe iki ya ora tatanan kok. Monggo kita inceng malah wis kondur. Saleh kesuwen. Kesuwen ya. Aduh. Nimas, aduh. Yai. Kok langsung melayu ngono lho. Ya Pak, arep Pak. Iki masalahkan. Aja ono iki tata, genah. Yo cakepane apa ya? Ono katras nanku. Ndase aja dicekeli. Cekeli. Tak apake ndase ya Allah lara. Ora nganti Ndasku linu yu tak cekeli ngono kuwi. Nek ndase dicekeli tak iso piye-piye. Andase maju mundur ngono kok. Gilane. Ngene ra maju mundur piye? Ya mbah aku udah. Nek nyekel iki gulune aja. Iya nge. Linu Men kapok Pluk. sae. Ngapa? Dijetono pluk sirahku pluk. Ora sudi kah. Cakepane lali pluk iki. Kapok syukur. Klopomu Urung. Ya klopo tuwa. Tak buka kepean sik ya pluk. Ha iki ra ono ketoprak Toprak milenial ya pluk. Wis ben kowe. Aku keringetan lho, Tro. Ora ngawur to. Nih tak lapi pluk. Aja. Ngapa lho? Dilapi yo ya. Dilapi iki rasa sayange Kakang karo Adi. Mah aku ra sudi nek kowe wis ngerti kowe bakal seneng karo aku wegah. Bathukku keringet iki milih medun lho yu. Emah. Lho, Aku tak ngelapi dhewe kene. kuwi medun tekan irung. Irunge ngapa? Irunge ana keringete. Lho medun tekan lambe, Wis. tekan gulu yu. Ana apa? Ana. Wis mandek kono. jajan mandek lar ngapa? Ayo apa keringet iso munggah gunung. Maksudnya piye gunung apa? Ora. Nadyan sak kedep. Ngayal, kandhani ngayal. Nanti aja kedeping. Netro. Ora nganggo ngono kuwi ngapa to? Ora ngono iki ta. Tan bisa marembing ati. Aku dilapi yo. Ora sudi. Klopo. Wah, akhirnya kelopo tenan. Muda lakan nono
Wong sabar kuwi duwe wates. Nek kowe ora gelem nglanggati aku, apa kelakon aku kudu ngruda paripeksa karo kowe. Ya nek aku ora gelem ya ora gelem, kowe arep maksa aku nek aku ora gelem ya ora bakal dadi. Kowe wong wedok nang kene ming ijen. Wetan gunung, kidul segara, lor gunung, kulon ya gunung. Tak cekel. Ora. Tak pepetke galengan. Ora ngono kuwi to. Kelakon tak saut. Sejut apa? Saut. Gelem ya? Mah? Aja gawe gempunge aku lho yu. Mah nek wong Ayo, apa ya? kowe gelem ora yu? Tok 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 tok. Di manggolone di Suragala di Tok tok tok. Nyaket-nyaket elek. Piye ta? Wis tak bayar iki kok. Pentas pramen 100. Datin 100 wis. terusne. Apa? Terusne. Kaya apik-apik oh. Aku ngetoprak marai Pak Lurah kondur kok. Nggih. Wis bali nggone. Wis rapat yo. Wis ora apa-apa lumayan. Heeh. Yo kene yo. Wegah aku kok wegah. Iki wis ora. Wegah. Ayo ta. Wegah. Yo. Kekancan ki yo sing rukun. Kancan sing rukun yo yo yo. Ya men nggurken aku kono kok beda nggon lho. Ben ketokne kompak. Mah. 100 gondene ya. Amo. 100. Gelem ye? Gah. Amin gandeng kok 100 yo. Oh, menggandeng kok 100. Lawan pira? 200. Wes, bali. Ha. Iki ketoprak. Ponco budaya bubarke. Kurang ajar kene.